Apa kuwi kok penting? Jempol randi jempol apa ora? Oh iya teh. Anggere randi duit. Oh. Kawanan le tangi. Piye nek gugah? Tungkak sing maju. Tangi, gas ki tuku, anak sekolah nganggo sangu, beras entek, bumbu ludes, kowe klumbrak-klumbruk arep mangan apa? Ya manusiawi to. Wong wedok ora sak kecap do sak kecap nek arep wong lanang. Oh iya. Ning Kok terus asli sia-sia lho. Ora ya nduk ya iki ming guyon. Ora demok to. Demok terus sih. kulino. Lah nek sing cedhak kene apa kon demok kono ora ya adoh. Kok ya semen. Senengane kok. Kayak yo keri lho aku ditemok. Lah aku kok ya keri padha wae. Ah iya. Agak. Wah, kisane ngomong sidike buantere pol. Niki kisane sinten? Son kula. Wah, tak jenengke S4. Kok S4? Saya suwe saya sae. Ngoten lho S4 nggih. Saya suwe saya sae. Iki le banter iki nggon salon ki mergo ana ese. Lho, mosok. Oh anyep no. Lah nek ora ana ese ya ming alon. Oh, Alon. saya. Salon ya ana ese dadi banter nek ora ya ming alon. Oh, Sampeyan iya. aneh iki. Tak kira. Medun wahin mbruang Lah nggih dhuwur banget. Kok ngidak segel. Ra apa. Kula mriku ketok sing mriku. Ora apa-apa nggih, medun mang medun. Yen ngapunten nggih. Nggih, monggo. Yen ngapunten. Pancen nggih, bapak Jen. yo ki takut ketinggian. Kowe ngisor kowe, ora nek pangan rayap. Sampeyan nang dhuwur. Aku yo ngisor padha Oh, ngisor. Ning, wah, barang nang ngisor. Wah, Piye? bebas. Ngungkurke karo sinden-sinden para Oh wong. lah nggih rasane kok mboten kepenak nggih. Kepenak iki mongko iki lho, le dandan deloken iki lho, le makeup iki. Mongko iki le dandan ke jam 3 mau lho. Iki pupure isih utuh. Lah, kowe iki lho pupuran 5 menit yang lalu. Lah piye? Angger nggo kedep ming do rontok. Wong sampean iki nek nukoke wedak ya ora nggon marek kok. Iki kok ora gatekke to. Kandang wedhus kosong, wedhus ki tak dol tak nggo nukoke celak. Iki Lipen ki adol pedet lho Mbok Canggih. Pupur ki adol babon sak kandang. Larang. Mulane raine rak kaya rabok. Walah kaya Mana kok lemu ora percaya karo ora wong aku lanang. ki bojo pemaru to. Manut. Oh, manut. Nah Apa isih mangsane biyen arep ngepek aku kok rewange munduk-munduk lho. ya umum to kaya ngene ora ming aku dhewe. Ora meng aku dhewe pripun to? Ngomong Ha piye? Wis emoh tenan karo aku? Nah ya aja ngono kuwi to Hin Ah, aja. nek sampean emoh tenan balekno nang gone wong tuaku. Nyelekit kowe. lah Kowe iki. nantang pegat. Heeh. Kok ora wingi-wingi. Nek Lah kowe iki aku krasane saiki yo. nek kowe nantang pegat ora esuk ora sore tak pegat. Oh tenan? Lho, aku megat kowe sumpah ora entuk sing luwih ayu tak baleni kowe lho. Wong edan. Kowe ora sesumbar. Wong lanang kok njaluk menangi dhewe. Ya menang wong loro ya jenenge pur. Oh iya. Nika wonten request caping Gunung Jenggleng. Oh nggih. Saking panjenenganipun Mas Sumanto. Oh, Caping Gunung Mas Slindro Sumanto. Songo. oh nggih. Aduh. Acek niku. Wah, iki dipirsani karo dedengkot-dedengkot kene iki tuing sastra umbraning seni, Nggih. tuing budaya. Niki dadi awake dhewe rene iki padha karo mlebu ning kandang macan tak mung iki. Sing Oh acek. muni macan kok dadak nyawang aku. Iki sing lenggah ning ngarep ya dagelan lucu. Sing pundi? Iki. Niki. Nek pas ana sing guyu. Nggih. Asmane sinten? Amat. Sapa anu cakil sinten? Oh, Mas Kancil. Cak kancil kok. Cak kancil kok cak cakil. Aku mung kleru kelingan kile kok. Jan kaya cilikane sampean biyen ya. Biyen iki sampean ki putih kaya ngono kuwi kok. Niku nggih ketua Reyok. Nggih. Oh menika. Nggih tanggal 28 menika perwakilan pengurus PSHT Ranting Tirtomoyo ngaturi warga Tirtomoyo sedaya supados rawuh mirsani Reyok Suryo Sumirat. Kuwi. Gratis untuk umum. Lah menika ketuanipun Mas Ahmad. Oh, Bener, menika. bener Mas Kancil. Sampean ngetuani reok ki mesti lanang kabeh. Lho kok iso? Lah kok lanang kabeh pripun to ya ning reok. Lah nek wedok kan jatril. Lah iki lanang mesti reok. Kok nek jadul wedok. Wedok. Gitu Mas Kancil. Ayo. Caping gunung. Dijenggleng ya Mbak Suwin. Dipun jenglengaken. Nggih no. Mbah Paluyo sing kuat jenggleng sampean ora. Engko nek kira-kira ora kuat tak wakilane. Nggih. Pripun? Aja makili jengle. Kuwi. Monggo. Sampean kudu jungkir walik anjlok sing dhuwur. Mosok ping caping gunung wetuh ndras. Saben wengi
nek riyen. Pripun? Nek biyen ya ampun wengi. Lah sakniki 3 sasi pisan enak. lek apa ya lho? Nggo wayangan terus kok. Rumah saku kok piye-piye kok ora ana benere lho. Mau bengi lho. Lah piye, Mbah? Aku karo bojoku iku iso wengi dhek ora meneng gur guyu kemekel. Lho sebabe? Nek tak critake saru ning nek ora ya piye. Ya ora apa-apa nek Yo sampean arep diceritake aku tiwas penasaran. arep barang wirang bojo ya ora apa-apa critakno. Ana wong tuwa-tuwa kok do kaya ngene iki ngopo aku. Kono guyu, aku yo guyu angger kono ngengeti aku guyu kok ngengeti do guyu. Seweng iki gur kemekelon guyu. Lah karepmu kon ngopo? Ya ora apa-apa. Ih. Kayak apa ta? Nyawang Aja dolanan wong tuwek kaya ngono. Lah sampeyan ya ora cetha lek jegleng undal-undul ora cetha. Tulung Mas, ngrepon jenglengaken. Karepe sampeyan pripun? Ya tandung lantung. Kleng. Oh, nek sampeyan mumbul ya gone muni Kleng. keleng. Oh. Ayo Gus. Gus apa? Keleng, Cok. Oh, cocok kompak ya, Mbah. Sesuai permintaan sampeyan. Ora dadi karepe. Kepiye gamelane kuwi Kok apa, Mbak? ana apa? Jenengan iki beto wiyaga waras kabeh mboten to. Waras jare sampeyan mau sing nyuwun ya sampeyan ku nek mumbul yogane keleng. Ngangge gongso Mas mboten ngangge dalan lemper. Gamelane dikapakke. Ditutuk. Kleng ngoten tandung lantung kleng ngoten. Oh. Sengkleng ngoten niku. Dados niku tutuke nganggo ditibake ngono ta karepmu? Ayo do nyekeli tek dhewe-dhewe bareng nutuk ayo. Maksud nyekeli tek dhewe-dhewe? Tabuh. Oh, tak boh. Tak sekon dhuwur. Tiwas dong gegem. Lho tenan, wis do siap-siap lho sampean ki lho bok kleru. Apa? Ayo kanca-kanca, do nyekeli tek dhewe-dhewe. Gak do ndek tabuh dhewe-dhewe. Ayo tak. Niki Jengleng sekon dhuwur. Ora marem aku sange. Ayo. ayo. Yen mamajang among karo janur kene. Jare kok nyekeli tabuhe. Telek. Lah kok nesu? Jare kok nyekeli tabuhe dhewe-dhewe. Tegese iki ditutukke. Gamelan. Oh. Kan utokke. Lah perintahe sampean ora cetha kok. Lah arep cetha piye wong sepidole meh entek. Kaya nulis kuwi. Tandundang kaya jengleng biasa kae lho, Gus. Gus apa ta? Gus Bari. Gus Bari. Kembang. Aku apa kowe? Kembang lewat. Oh. Nah, kon dhuwur. Munggul dase sik, Mbah. Dase sik, Mbah. Awas. Awas rek nasi kuwi. Ora gedruk. Ora wurung ya ora dikendhangi mbok alon. Muteng. Pacita. Sarawi.
segenah pedhot iki. Wes lek tundeng-tundeng iki ping pindho wae Gus. Lah sampean isih gerak terus wong pengendang ini ngetutke sampean. Yen ngapunten niki jahitane ndek do protol. Niki ra nembe mawon medal saking griya sakit to. Lara napa Mbak Suhin? Matura dhewe engko ndek darane aku nambah-nambahi. Kula niku bar operasi Mbak Jange. Lho, lara napa Mbak? Operasi Operasi napa? kukul. Alah lah. Gur sak operasi kukul umuk. Awang operasi kukul men iso tuku ceri kok sakniki. Masa? Wah, wong tilek pirang-pirang. Ini lho Mbak Jange. Kok operasi kukul kok iso tuku mobil ceri? Manganggo cara kula. Carane? Ngopo-ngopo iki mesti bati. Kok iso carane? Kula niku ming operasi kukul bayar 150.000. Kula name ten rumah sakit 10 dina. Niku wong besuk, wong niliki kula entuk 9 yuta. Layak kon mulih kok ora gelem. Wis mari wae aku ora mulih bar lara ki malah gawe teras. Nah, semane akale kok yo. Oh, kok kono Mergo aku. BPJS iki ya. Nih, BPJS kok dijuke BPJS. BPJS Joko kancaku mijiran. Lah pripun? Cerdas, numpak sepeda motor. Heeh. Tiba bres sepeda motornya disonggo. Kok disangga? Wonge babak bunyak. Lah kok iso korban ngono? Aku takon, "Lho, kok sepedamu wutuh kok kowe malah babak bunyak?" Kowe iki ra cerdas. Nek sepeda motor ku ora ana BPJS. Oh. Nek aku Ono. nek rumah sakit nganggo BPJS, nek ning bengkel ora ana BPJS. Dadi ngorbanke awake. Ya ndak saya. Terus sampean tiru ya, Pak? Mboten. Tak kira ditiru. Oke, Mbak. Tekan ngendi iki, Pak nih? Tekan ngadi raja. Panas Janjine udan piye pas janjine kepiye jangan jan persis iringane kaya ledek munyuk. Nek ya tenan lho Pakne cocok lho. Lho sampean ngarani Mbah Waluyo kaya munyuk berarti? Barang ledek munyuk menika lho. Ledek munyuk ki ana 3 lho kewane. Telu Dadi piye? apa wae? Munyuk. Munyuk, Heeh, terus? terus ledeke Heeh, gak siji? kurang munyuke ya saku neh ora apa-apa. Gugi. Edan, heeh. Panas udan Udan panas aleng-aleng capek. gunung. Ayo, Mbah. Iya. Mangan roti ra keturutan tuku klepon wadahe piring. Wis pirang-pirang sasi ora tanggapan nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Ngono kuwi lak awakku dhewe. Ayo. Ye, pokoke sing penting ming parikan mawon. Oke. Nek sing becik ya dipetik, sing ala singkirana. Singkirana. Ngopo to kok Bu? Lah kae nano-nano. Jangan jemi iki nggih. Mboten. Nang yojo kok tuku sego muga-muga warga makmur sedaya. PO Sumber Jaya makmur. PO Sumber Jaya makmur nganake gawean kanggo sedulur
supaya sedulur ora padha nganggur keluargane iso ngliwet iso nempuh iya katur bapak Sumanto matur nuwun pun nimbali kula tak dongake panjang yuswa sinengkuyung kabeh para warat amin nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu nika monggo dulur sareng sami ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal kae bapak sing agem kopiah lenggah jumeneng tak sawang katon gagah sopan santun abasane ramah tamah tak dongake ora kena muring-muring menika wonten jilbab warna putih busana muslim perlambang suci aurat yakin dulur tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu ditambah beriman mongko sopan santun basane mesti mapan iso bedakno endi sing halal endi sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an pancen abot sing dadi juragan lho le mikir ora esok ora nganti awan kudu gemati karya-karyawan sing penting butuhe iso kecukupi saya abot dulur lah sing dadi sopir metu jadul sing dicekel ya mau setir kudu cerdas anggone mikir kudu apal garis lan kudu iso minggir saya abot sing dadi Pak Kiai esuk awan sore rajin lemula ngaji maca zikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot cari sing dadi guru le nyambut gawe biyen Senin nutuk nganti Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena digugung uga kena ditiru apa eling dulur marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan bondo donya yakin iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa yakin iku mung sampir dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya paribasan mampir sok nikmati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono dulur ora ana tempate parkir nek saiki pancene jaman hebat ning kok isih ana manungsa sing padha nekat lah apa bener nek donya arep kiamat kono demo kono banjir gedene ra mekak cekak semanten parian kula menawi lepat kula nyuwun ngapura matur nuwun dhateng para wiyaga ingkang kinelan menika estu budaya sajake sing ngendang karo sampean wis templek ya, Mbah. Pripun?
Terus ngerti iso nyerateni sampean. Ah niku dasare sedulur. Nggih. Templek kaya prangko. Nggih. Templek itu sih kompak katanya. Oh ngaten nggih. Matur nuwun. Sedaya menika menawi dipun sengkuyung menapa kemawon dadosipun sae. Lah awake dhewe cakaran niat karo sampean ketemune arang-arang wis kompak kaya ngono jone nek ndak dino ketemu. Wah, mutah. Mesti geger. Kepripun? Sampeyan Jetoro iki lho. ketoke kaya aku ki upamane sampan gendong kepenak ning gendong ning dhuwur comberan. Lah piye takane dhuwur comberan? Nggih kesel-kesel kan aku tiba comberan ketoke ngangkat ning jane ngebruk Ning ngebleke. Boten ora ngebruke, wah mung glundungi. Glundung Dik, matur nuwun. Nggih. Lho, enten apa kok matur nuwun? Lah niku wong panjenengan sanjung niku wau matur sembah nuwun. Kula mboten nyanjung kok. Lah rumangsa kula nyanjung iki. Ngolok-olok to. Ngolok-olok. Matur nuwun. Nggih sami-sami. Diolok-olok mulai napa? Tidak mriki. Biasa barang biasane. Oh dibasani ya ngresula lho sampean ki. Ora dibasani apa meneh. Ora kelingan jaman nom-nomane Mbak Suhin. Alah. Piye? Aku biyen ki ya sayang, saiki ki ya sayang ora sah ngono kuwi. Lho tenan kok, Dik. Sayang nek bar tanggapan apa malah melu penjarane Pak Sigit. Wah anggere turu kawanan ngono tenan linggugah gandeng kene kebak, aku turu kawanan linggugah sopan. Sopane piye, Mbah? Mas, linggugah anggere tangi-tangi. Mas. Oh nganggo ngop. Mangko le nyekel mesti nggon penting. Mas. Apa kuwi kok penting? Jempol randi jempol apa ora? Oh iya teh. Nah, anggere randi duit. Oh. Kawanan le tangi. Piye nek gugah? Tungkak sing maju. Tangi, gas ki tuku, anak sekolah nganggo sangu, beras entek, bumbu ludes, kowe klumbrak-klumbruk arep mangan apa? Ya manusiawi to. Wong wedok ora sak kecap nek arep wong lanang. Oh iya, Wong tangi turu riku ngomong to. heeh. Pake, apa? Guluku nek tak nggo noleh iki cengeng. Aku ya wangsulan gampang to. Piye? Ayo rasah noleh. Lah kok aku tangi turu ki diwales. Piye? Bu, apa? Dadaku nek tak nggo ambekan ki sesek. Ayo rasa ambekan. Yo apik lho, Bang, rambukan. Aku kira ya mung bales sampean to. Wong wedok iki ngomong 3 kono 28. Ya kudu sabar. Nek ngadepi wong wedok iki pancen ya kudu sabar. Lah nggih karep kula niku nggih kula kan sabar. Mbok Bang yo nyontok kula nek karo wong wedok niku sabar. Lah nggih kula niku jane nggih ngoten, apa kesenengane iki mesti kula cawiske lho. Nek aku kala mangsane ngelumules ngono kira ya sampean wis tak cawisi kaya membengi kae. Pakne aku tak leren dilit aku tak turu ya. Senengamu rak wedang kopi susu. Ya wis tak lerke ning kono, njot aku tak istirahat. Lah kok malah Kowe ora ngestokke dawuh wong lanang. ngestokke pripun? Jare kowe ngelerke kopi susu. Heeh. Tak delok nggon meja kopi tok lho. Lah gek terus. Lah aku yo goleki kowe ngono. Lah kok goleki aku? Kowe lali ya nek ngelerke kopi karo susu aku. Kok ming kopi tok, kok susune lali ora tok buka. Diler kok buka digawe. Lah nggih kan dibuka bungkusnya. Oh iya. Nek kopi susu ki wis satu setelan, ning tulisane kopi susu ngono kae iki wis tak campur. Oh, tak kira dhewe-dhewe ya sore Oh, sore apa padudan usul aku tak. Ah iya. Terus kayak Mbak Suhin temen-temen Mbak Jen. Matian awatan saratan Jenang glali kekuwane. Deno mane banyu bening Caping Gunung karya Mbah Gesang. Iya. Malam hari ini di live streaming YouTube ada 14 channel secara bersama-sama. Sigit Channel, Cerah Foto Jakarta, nggih PBKS Jabodetabek, Juve Multimedia, Doyan Dolan, Putra Jawa Channel, Jack AV Multimedia,
Galeri Sinden Indonesia Lawuat Maja Wayang Nesia Lisaning Ayu TV Jogja live streaming official. Wah, Jawa Pride Albier Sani Channel. dikerubut Malam hari ini serentak wayangan so garasi PU Sumber Jaya Makmur. Sak donya maya. siap. Iki kagem sedaya kemawon ingkang mresane lewat live streaming, sugeng mresani ngaten menika wujudanipun Mbah Waluya. Kalian menika dapuripun Suhin. Kok karo itu kok tegel dapurane. Lah niku nggih wujud-wujud Lah kepiye ta? Kayak ana syuting, ya ana syuting, ana fotone juga. Oh iya. Lah iya iki sing tak takokke. Apa? Apa to bedane tukang foto karo katrok suwek? Tukang foto niku nggih mas-mas sing lagi ngambil gambar. Katok suwek iki nek kok sampean mau pas kepleset kae. Bedane ra ngono kuwi. Lah pripun? Bedane nek tukang foto kuwi diinjen sik agih krek. Lah nek katok Katrok suwek krek agek diinjen wah opo. Oh, edan. Dek jaman berjuang jorok kelingan anak lanang biyen tau meni ning saiki ana anganti Sekar bisa ngunong desa dadi
Caping Gunung. Sing nembang Mbak Suwin karo Mbah Waluyo. Wah, saya elok. Nek lagune men mboten anu kok. Lah pripun? Wiyagane sing kula seneng. Jan kompak tenan. Lho kompak mau melek kok. Lagune karo endinge endinge. Menika panjenenganipun Bapak Sumanto sampun dipun pinangkani caping gunungipun. Nggih, laras. Lah menika minangkani menika saking keluarga besar SJM Group. Wah, nggih. Nyuwun katresnan sejati Sotya terus kala wau nggih Bapak Sumanto nggih dadi ati karo ninggal katresnan kawitaning sinamang. Oh iya. Sinten sik pundi? Cobi niki saking ingkang Hamang Kubatri dadi ati rumiyin. Nggih. Coba Mbak Eni Wulandari kae. Mbak Eni monggo klaturi tindak manjeng minangkani pamundutan dadi Atos. Dadi atas sampeyan pok mesti. Panas mlaku ora nggawa payung. Dramaane lempung. Jejeran sama Mbak yang cantik Eni. sama Mbak Eni gimana? Rasanya gimana? Pripun Mbak Eni? Batang Mas. Eh, Dangu mboten panggih lho. Abape karo kowe beda. bedane apa? Piye Nduk Cahayu? Batang Mas. Ambune roti kebul. Suhin. Bojoku kok kaya ngemut cengceman tekek. Aturahane kok emut mau. Yo nek tantekke kok. Mbak Eni, Nggih. Kakang Mas ora Batang Mas. Oh, klentu nggih. Kleru, Coba Kakang Mas. baleni Nduk. Kakang Mas. Badang Mas. Kakang Mas wong kakus. Wong bagus kok wong kakus. Mesake kakuse. Wong jumbleng. Aja kaya bojoku rekane ya arep halus. Pripun? Wonten ngarsanipun Kanjeng Cemeran. Lah nek mau marahi ya ngono kuwi ya. Kudune pangeran. Pangeran. Cemeran. Lah rupane kok ngene. Ya ora apa-apa to, Nduk. Elek ki rak mengkesinge. Oh, ngaten nggih. Sing penting entuk duit. Oh ya. Karep ora ngono kuwi. Sing penting rak isine. Alah isine yo elek. isine nggih elek ketingale. Mboten nek niku jare isi itu nomor 1 Gini dan lho, Bu. harganya mesti mahal. Isi Nggih. karo kulit aja dipadake. Oh, beda Kulitnya nggih. murah, nek isine mesti larang. Oh, Contoh, ngaten. Contoh. Nih, kacang kae kulite Murah. murah. isine Larang. dele kae kulite Murah. isine Larang. jagung kulite Murah. Murah isine. isine larang. jarikmu iki Heeh. Nggih. ra udu kulit jagung. Iki mergo iki sampean mau ki lem matur pripun? Antarane isi karo kulit Kulit, iki beda. regane dhewe-dhewe. Lah iya. Nek jagung kulite murah isine larang. Dele kulite murah isine larang. Lah terus iki Jarik iki ra udu kulit jagung. Dadi ra kena dipadake. isine iki lho. Lah isine Wis embuh kok lho mah. Terus aja ngomongke babakan palawija. Palawija ki sing paling sopan dhewe adalah dele. kok Masa? saged lho. Kok iso? Delik. Jagung. Bahasane Ya apa? jagung. Jagung. Kacang, Nggih kacang. Kacang. telo. Telo. Nah, nek dele dangsul. Sing iso basa. Oh iya ya sing Iya. iso. Kedang sul. Berdua karo Mbak Suwin nggih. Mbak Eni larase Nggih. telek barang. Nah. Sian. Kita- Iki piye nek pamane sampean milih ngono genah milih iki mesti milih pundi panjenengan lho. Wah ya ora cetha munggo ditimbang, munggo diukur, munggo dirasake. Ya trimo iki to emane. Lah aku ki karo kowe ki aja mune arep jeleh ngono ndak kualat. Ning Kok asli terus jelek. yo lho. Ora ya nduk ya iki ming guyon. ora demok to. Demok terus sih. Kulino. Lah nek sing cedhak kene apa kon demok kono ora ya adoh. Kok ya semen. Senengane kok. Kayak yo keri lho aku ditemok. Lah aku kok ya keri padha wae. Ah iya. Agak.
Langsung nggih Mbak Eni nggih. Nggih manut. Oh, Cik. Oh langsung. Langsung mawon. Golek sing ae. Moyo. Buka saking vokal Mbak Eni. Oh. Rangkep jaipong